kasih sayang. Ada apa? Pak Ong ket mau tak undang-undangi yang ngono iku senengane lho Pak Ong apa? Pak Ong tuh bagian berat seno. Oh alah oke nanti dikasih. Nggih, monggo iki ada kicau mania dulu Mas Harisman saking Mas Irul ya. Lagumu kok nek umat kok kicau mania iki ndak golek manuk tapi ya le mak. Napa sampean lagune kok ngene biasanya iku duet-duetan. Duet-duet sing romantis ngono karo istrinya ya ini ya. Iya dong. Apa iki badhe duet kicau mania? Ayo Mas. Tak jogeti wong 16. Iya sayang. Nyidam jemblem. Wah iya rohane jemblem saiki 150 ya. Rondok mundak kabeh, Mundak iku. Sing medun yang siji. Apa Rom? Susu. Iya susu mie kudum. Iya nek saya munggah ngedak Muni kaget. susu kok banter kaya mbok kaya ran duwe rem. Ya monggo Mas. Peh kowe duwe ngono. Meng. Peh kowe duwe ngono. Lah kowe ra duwe piye mentok loro iku apa? Aku lanang. Tak rumat sakopi. Tak Allah nganggo jangke. Aku pamit gandang yo Mas. Muga rejeki
ya gaspol danga di gaspol danga pancen kepenak ya mesti danga toh Mas. Iya no, masa kepenak ngene terus. Iya ono sing mantuk-mantuk iya ayo nduk ngono. Ya danga ya mantuk jenenge Oh wong. iya jenenge wong masa danga terus ya ro. Heeh ndak koyo narot. Rodo ngono. Sama seru ya, yuk dilanjut karena lagunya masih ada lumayan. Iya. Wonten Kesetiaan Jati dulu Mas Hari. Engko kasunyatan, cinta dan air mata. Mata. Jemblem kalau Brodaseno. Oke. Pas ya. Pas banget ora susu Pas. iki jus monggo. Saikin Vicky. Nyanyi yuk. Kamu dong.
siap. Lah kowe coba-coba. Lah sing ngono lho In, ora kulino aku kan gak kulino manja iki. Sing manja menggoda ngono lho. Apaan? Aku sing koyo ngono gak isa aku. Cewek itu gigi jari kayak apa mas? Sempol sing atas ngono to. Ya pancen iya kan aku nek ro kalau sempol ngono sempol tenan kandhane gak iso. Bapak saking dalu Bapak. Pak Teguh minta lagu Liwong nggih. Oh, dalam Mas Soteng, Mas Ana. Mriki Mas Soteng. Didangu Pak Teguh ki ape diweki nganu umben-umben kowe. Maksudnya disangani matur suwun ya. Oh disangani. Nang. Kok sewengi kok untuk sangu akeh ngono rambut. Nang. Wis entuk pira kowe kok karek nambahi selawe aku lho ya. Kok iso rasa akeh-akeh ya. Tak kira 50. Iya, iku kok tambah yo 5.000 gimana ya? Monggo Mas Ari wonten anu nggih. Afik tunggu sebentar ya. Ada wakil dari keluarga mau bersugeng vokal Oh Iin. boleh monggo Mas. Monggo pupusane langsung turun ya. Aduh, aku kok naik turun Iin. Gak apa-apa kowe kan suka toh. Aku biasanya naik kesel main terus nyeki peng anu naik turun ku pisan tok Iin. Kan karo nganti turun toh lagi naik tok iki mau ya. Iya. Ya iki pisan turun. Sing ayu aku. Kowe ya cantik manis ya. Ketok tua aku. Ayo Nduk, ayo Nduk. Ya wis sing ayu-ayu iki. Sing ayu aku ndak tukus tua ya. Ayo monggo. Ayo. Dul kowe medun karo nyanyi. Ayo Nduk, gerak cepat sak lagu tok. Saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ki wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sira kaya lumut ing pinggir segara. Ojo selak batinmu marang
basa wong. Apa neh? Bur, apa neh bur? Gembur, ayah. Iya lah. Pripun Mas? Sampun apa? Apa neh? Tanduk malih. Bur, ayah. Tuisin no, tuisin boy. Bul, ayo ambul, nanti saya ayo ambul gembul kok iso. Gembul. Gembul terewet dia. Iku biasa jalan Jawa nah kok iso. Sida apa ora Mas? Aku Mas. lagune apa gak gage iki aku wis sampe nimbal iki kok iso. Halah medun sisan terus ya Pak kok iso. Kandhane aku ora tau medun-medun kok. Ya, lagunya apa Mas iki dadi program ngono lho Mas. Drama Liga Cinta Mbak Rom. Ya kono cepet. Yuk Mas monggo. Laguku ya iki dadi tumpuk undung iki. Ras sida dadi telu tok iki. Yuk monggo.
Gembul. Mas Gembul kayak aku. Pinter ya Mas Ari wonten kasunyatan nggih. Ovik mau nyanyi. Nduk, lek wekno iki lho Kakak Ovik. Masa mlaku muni ngono, Bul? Iya, iya. Perawan kok abane nganti ngok-ngok. Lha Salim tang ngono ya lho mok. Salim karo baler ra menawa ditawani kowe. Kon ngrekamno ngene ku biasa ngrekamno 20.000 kok baler. Ya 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 nang munggah ngenteni apa neh kowe iki kok iso. Disambari tunggone nang ngono. Wes ana kono wae, Nduk. Ya, monggo. Ayo, Nduk.
menyingkat waktu ada cinta dan air mata nyidam jemblem X gitu ya. Ya monggo. Ang nyanyi dhewe ang. Anggaran tak sapa leh ya nyanyi kowe. Aku mau kon joget iki umurku iku lho nduk. Aku iki faktor umok kon joget kaya ngono. Apa? Apa? Utang. Ya monggo Zari cinta dan air mata X nyidam jemblem sanggul dhewe to nduk.
dolanan nyandake lakon nutuke lakon wonten Bratasena. Monggo pratela kula aturi wungu mas-mas musik nggih. Bonus. Pungkasan derek pamit Pak Tono, Bojo Mini, Mbak Lisa, Mas Nando. Ugi bos-bosku yang sampun maring-maring saweran mugi-mugi berkalang barokah upami kurang. Nyuwun ngapunten sesuk nanggap neh oke. Nggih. Monggo. Bratasena dados. Dawuh guru Durana ngupati sung-sunging angin kanthi ati kang wening datana panggih kang sinetya bekas pangepupu sing mala nadyan kang sinawang suwung datan nyandhet wagas Papak gumi nolya babang gunung yang sejati bintang kisah diwarna atur samanya dikasih mengatur kula sak kanca bapak ibu sedanipun nggih monggo Ndara Putri katuran lelenggahan rawuh wonten Taman Sari kados seneng penggalian nggih. Nji? Halo, Ndara Putri. Menika sampun dados kewajibane kula paring lelipur dhateng panjenengan nggih. Aku matur suwun banget marang pilen kabeh kancane wangi. Nggih. Watuk pisan. Watuke jenengan kok pelit. Watuk kok mek